Ra Mas Gading. Nah, ning kono. Iya. Sumanding. Nah, dalah. Iya, Mas Gading. Aku nyerah Pak Santoso ya. Ya karepmu tuwa ya tuke tuwa kok arep. Ngene iki kan ngano, apa jenenge? Apa? Pasangan yang serasi ngono lho. Ya nek iki rak pasangan ideal. Iya. Nek iki idiot kok. Nek aku ra apa Pak Santoso lho, Bri. Kowe kok tak tuding kowe kok. Ayah aku disakiti, aku pengen kayak mereka yang masih muda. Maksudnya meskipun kita sudah berumur, ojo nganti rasa kasih sayangnya berkurang ngono lho. Wis anak putu ki malah garek ayeme ati menepke pikiran. Ayo. Pak Santoso jejer kowe kok kaya nyetir mobil ya, Lek. Lah ngapa? Hawane pengen meresnel wae. Mangga ndok lintang. Nggih. Ayo Mas Gading. Kula riyen iki. Heeh. Jadi Kok diceraki Dik Lintang kok kaya grogi ngono to. oh aku kok grogi. Lho tadi salah tingkah ngono. Sepiro iki semene? Mbak kaya Pak Santoso iki lho tak cedhaki jarike langsung sesak. Lah. Lah Mas Gading sesak apa enggak? Sok-sok. Ayo Mas Gading. Kekarane wong agrami. Saya ambekan. Mbok yo ngawaske sithik ngono. Lah iya madhep rene. Ayah pandangan. Mosok madhep bure aku. Iya enggak apa-apa. Nyawang aku ngene iki lho lek karo Pak Santoso ngene iki lho nyawang ngene iki. Mang Pak Santoso, mang culek niku lho, Pak. Ngajari adik iki lho. Iya ajarana ya engko tak praktekin ngono. Tekan ngendi to iki mau? Oh iya. Tutu panda tutu rupa. Mas Gading, Nggih? kamu semakin lama kok semakin ganteng Emang sih. ya, gua itu kan Gua? iya, gua habis mulih dari iya dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Oh gitu. Iya. Semakin jeliteng malah ya. Tahan timun ya. Oh ya. Amung ati pawi tane. Kok Pak Santoso apa lho? Karo Ayah Santoso malah dijambak aku. Lah Pak Santoso lho karo kowe lho, Lek. Heeh, Pak Santoso ki gemes lho. Sing diner ki jarene nek Mas Gading mau amung ati pawitane. Nek Pak Santoso ki karepe amung asi pawitane. Lah kowe ra en. Air susu iblis kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Jane diapakne karo Kau lho, aku lho Diapa? masuk. Oh, dipoto. Ya ampun. CS ku ya. Lek mati. Aku mah kok ora wong motret aku ya, Jas. Gak menarik kok ya. Omong kok waton bener. Yen angel
badannya lebih fresh atau masih? Oh, masih sakit-sakit sakit, Mas ya Gading. ampun. Pijetin dong Mas Gading. Wah iya sini saya Nah, pijetin ini. nih mana di mana Kamu sini sakit ya. apanya? Sakit. Ayah Santoso, Iya, perutku ini sakit. pelan-pelan ini. Perutku sakit, Ayah. Mak, Dijejak pak. Perutku sakit, Ayah. ayo Pak Santoso perutnya Ayah. sakit. Ayah perutku sakit. Dupaan Pak. Kok ora kaya lintang karo Gading Iya mau nih, tenggorokan. aku sama Mas Gading itu so sweet lah kono. Ayah sakit banget. Tenggorokanmu sakit. Ya tenggorokan semuanya. Semuanya. Nek tenggorokannya sakit mbok dilogok. Sok. Aku lho dianiaya sakit mau. Kok anarkis. Kok KDRT. Ayo dilanjut. Ayo. Nggih. Tan kena. Biar Ya. Aku menang. dijak bareng ora gelem. Ora iso nek bareng ki beda, engko tengkoke iki beda. Ngono lho tegese iki. Tapi penake bareng ya. Kan dorong mudeng kowe tak kepruk lho kowe engko. Lek men iki ngajari sing elek lek men Bunda iki ngajari elek Bunda senengane. Ngajari elek lho. Bunda iki. Iya toh Bunda ki. Harusnya itu menjadi contoh yang baik. Wong ya biasane nuturi. Maksudnya metu bareng ki anak-anak. nek ke mall bareng, jalan-jalan bareng, jalan sehat cari udara pagi bareng-bareng. Ora kok sewang-sewangan ngono lho dalam Sing situasi dhisik ya apa. ngono dadi bojo. Aku ya ngono. Ketoke ora iki. Lah ngopo? Lah kowe iki nek rupa nek sing ayu ngono dijak ning mall patut, dijak jagong patut. Ya patut kae Lah wis. kowe iki patute gur dijak layak ki. Aura maharib to pria. Yo bareng. Alah yo alah. Tan kena ti numbas arep Melu delon. Ayah Santoso ayo keredor yo ya yo. Kok ngejak ning Oyo bareng. Iya toh jane. Langgame jenang gula. Jenang Jadi gula. tangan nyanyi di sini apa di situ? Iya. Nyamannya di mana? Yang pertama di sini dulu Oh, ya. ya. Aku tuh agak capek jadi butuh istirahat sama Mas Gading. Ya Allah. Kono sing gandrung kok susuku sing nglumpuk ya, Mas. Sekarang yo mengkane Bu. Ayo Dek Lintang. Jeneng kula kowe aja lali barenganku iki yo Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Bersama
Ngongi ungker. Ungker. Masa Jeneng kula ayo yo kowe aja lali marang aku iki tapi mas lali nantang susah sop sengan jani asik ya. Dek Lintang. Aku tetap setia serta tetap tresno ya Kang Mas tiring nate gawe kalo lan gawe kunjasa Ya. Yo. Iya. Iya. ning saiki bareng mukti kowe konjer malah lali marang aku Siti Goyang kram to mriki. Kowe aja melu-melu lho, Nduk. Bilang apa? Lah kan kowe wedok tenan. Nek nggone apri karo gur sepete mbok ya sebenan. Gur gomah tinggi. Nek kowe aja nek Mbak Arding keteknya karo ngetok anu kok tinggi karo gurem kok. Oh, ala wong edan. Yo. Apa kali banjir rakelingan Depien yo Kang Mas nate janji bunga susah barang dilakoni Terima kasih. Nduk iya Lintang Kali terima kasih juga Sepote kanca-kanca. Sebelahku orang iro, sebelahku orang iro. Yuk bareng. Kaya wong bingung. Ya, selamat malam Mbak Oriza. selamat malam Nggih, Mbak Elisa. selamat malam Mbak Saras. Selamat malam Mbak Ya, Elisa. Mbak Oriza Widyasari sama Saras. Dawane apa Saras? Saras panjangnya? Saraswati Meyana. Saraswati Meyana. Pamundutan Tiwul Gunung Kidul sama Kembang Rawe milih. Oh Mbak, oh Kembang Rawe mawon. Kembang Rawe ya, Sing. berdua. Oke. Sing. Kita persiapkan Kembang Rawe. Engko Mbak Tatin nih saya tak mbu Keri. Timbu. Iya, Mbak Tatin. Ini kita kasih dulu untuk Mbak Linda di Singapura. Jadi yang nonton streaming itu kan nasional maupun internasional. Jadi saya juga menyapa untuk teman-teman streaming EFC, PBKS, terus Sobat Ngebiar, semua penggemar-penggemar PKWL, semua penggemar-penggemar yang nonton dari
via streaming. Ya, terima kasih Sostia. Oke, Kembang Rawe corone alus wae dangdut dangdut alus-alus tipis-tipis dulu ya. Bersama Mbak Oriza dan Mbak Saras. Monggo. Yo. Ayo Mbak. gawe bingung
Banjur ngomong rasaku. Kembang Rawe pertamane dangdut enak ngono. Iya baru ki. Yo ya apa nek sebelahku iki. Angger wis anting sing senggak. Antara vokal sinden karo senggake anting iki mbuh we perbandingane. Banter senggake. Ya, ini tadi Kembang Rawe dari Mbak Saras dan Mbak Oriza. Dan kita akan tampilkan ke muka seorang bidadari kayangan yang bernama Tatin Lestari Handayani dengan tinggi 159,5 cm dengan berat badan sikil pupu kiwo 20 kilo, pupu tangan selawe kilo. Orang mbak aku kancam mbak. Yuk Tatin Lestari Handayani monggo kanca-kanca disupport. Ya iki kan kembaran, iki ana Elisane kok. Oh ngono. Malah ayu kuwi ya. Lah ya kandhane iki lho kiteke ungu. Kitek momo iki saiki. Kitek ungu ya. Lambine ya ungu. Jame iki, jame padha ora? Jame rada beda. Beda iki kotak. Ya, selamat malam Mbak Tatin. Selamat malam Mbak Lisa. Sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat lemu. Ayo. Kuwi wis mesti. Kuwi ciri khas. Ciri khas. Sing aja nganti ditinggalke. Kok nek aku cilik dadi itu Tatin nah, didot ya. Kok marake do pangling. Oh iya. Menyapa dulu untuk semuanya sama mengucapkan selamat kepada SMK Negeri 4 Yogyakarta yang ulang tahun ke 50 tahun. Kaya meso oleh jatah ya aku. Yono cetono amplope saka dalange dhewe. Terima kasih nggih Mbak Dalang. Iya, Mbak Tatin makasih sekali. Selalu mengajak diriku setiap kamu pentas ya. Iya kudu no. Iya. Kita kan kanca ya. Kanca. Nggih pokoknya nderek mangayu bahagia, nderek ndedonga kagem SMK Negeri 4 Yogyakarta, semoga semuanya tansah pinaringan sehat nggih. Berkah barokah kagem sedayanipun. Semoga siswa-siswinya yang keluar dari SMK Negeri 4 ini semoga langsung mendapat pekerjaan amin. Yang berkarakter. Iya, contohnya kayak aku berkarakter. Tatin ki karakternya lemu. Nah, besok sampe ngerti. Ya contohnya ini setiap perhiasan manten pun itu karakternya Mbak ini karakternya Mbak ini yang nek mripate rada apa jenenge rada tajem mungkin ciri khasnya Mbak kae kan gitu kan berkarakter. Iya. Seperti itu. Ya, sing dibutuhke kuwi. Dadi nek carane make up barang ya duwe karaktere dhewe-dhewe. Saiki sing jenenge MUA, saking akeh MUA. Nek kan duwe portofolio MUA iki kaya ngene iki hasile ngono kuwi ya rada angel. Berarti sing dibutuhke berkarakter kuwi ya ciri khas. Mempunyai ciri khas masing-masing. Ya, pamane dadi apa tata boga ya iki ciri khasnya gawe panganan sing
Oh nek ciri khas kono kae iki panganane sing iki ngono. Oh iya. Begitu. Carane nek Gunung Kidul iki panganane apa? Apa? Tiwul. Gatot tiwul. Kalau di Kulon Progo Geblek. Geblek. Geblek tempe besengek. Apa? Tempe besengek. Kuwi tempe apa? Tempe besengek kuwi tempe sing wujude ireng Ireng. tapi rasanya gurih. Anu apa ya terbuat dari bengok. Bengok itu sejenis korol. Oh iya. Iya. Dadine kuwi ana putih-putih santannya gitu. Ada putih-putih santannya itu yang dari Kulon Progo. Kalau dari Banten apa Mas? Tolpet apa? Tolpet apa tolpet? Adrem. Oh iya. Iya, itu adrem. Yo, dewe-dewe ya, Mbak. Dewe. Iki kok aku ngetik dewe iki piye iki? Oh iya, engko tak teke Apa? sekalian yo sama Mimin Apri ya ta. Lah iya, ayo nyambut gawe. Heeh. Ayo ngadeg meneh. Kemarin wis cedak karo Mas Kision yo wis ayem tentrem. Nyanyi bareng sik yuk. Gandem lincak. Arep piye Mbak Lisa? Gandem lincak pring tutul ngisor wet ya lho. Oh Sepira to nganu iki? warung pojok. Warung pojok. Ayo nyanyi bareng. Male sik, apa yuk. warung pojok? Sepira to? Slendro. Slendro. Arep celuk apa buka apa, Sa? Gandem lincak pring tutul ngisor wet. Sempat maju isih kalah manis esane wong kuwi tansah gawe yo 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 Lembong pari pasan kunyai siang kesayaki sumanding wong ayu Ya, wis bersatu. Ngene iki lho, kangen-kangenan. Wis kangen urung karo Mbah Imin? Lho, kowe jane kadang ngarep-arep Mbak Tati. Kangen karo Mbak Tati. Selamat datang di Yogyakarta. Terima Rasakan kasih pembalasan. sapaannya, semoga tidak hanya di bibir saja tapi tulus sampai ke hatimu. Ya saya memang tulus. Bojone. Bojone. Iya. Butulus. Butulus ya. Wah biasanya muni bulus ta. Aku wis hafal kok. Wis apa ya. Mbak Tatin kok wani ngedeki aku. Aku dikandani ngono ki ra semelang kamu drop. Enggak. Kenapa harus Enggak drop? semelang kamu mentalnya down gitu enggak ya? Enggak lah, aku kan wanita beneran ya. Wanita tulen. Kirain Nek nek. palsu ya. Kirain nek drop melihat pesona aura positif pada diriku, kamu drop. Tidak lah. Lek Min itu mentalnya jos. Jos. Soalnya mentalnya di belakang, jadi jos. Mental kok di belakang ini mental apa? Belakangnya dia maksudnya. Terbelakangan. Masa keterbelakangan mental. Aku mikir. Ya Mbak, iki ana pamundutan. Apa itu? Iki fragmen cilik-cilikan. Amin. Kita akan mengenalkan sebuah dongeng untuk anak-anak SMK. SMK. Karena saiki wis jarang ya dongeng kuwi kita alami dari generasi mungkin dari Kak Mimin tuh tahun berapa, kelahiran berapa? Saya 77. 70-an, 80-an dan 90-an, saya 90-an. Iya, iya. Mbak Tati 90-an. 80-an. Nah, yang 2000 ke sini itu kayaknya udah jarang Nek mendengarkan. dulu kan berimajinasi gitu ya. Sekarang dongeng-dongeng kan zaman dulu. Nah, iki ono pamundutan. Nggih. Iki pamundutane fragmennya judulnya Bawang Merah Bawang Putih. Kelingan ora ceritane. bawang merah, bawang putih. Bawang merah, bawang putih iki sing bawang merah disio-sio ngono ta ya? Bawang putih nulis di sio-sio. Oh putih. Bawang putih disio-sio. Dadi engko ceritane iki kaya drama Cina lagi nganu to. Lagi booming. Iki drama Zacin. Jawa ya. Jadi kowe CEO-ne. CEO. Heeh.
Iki kok diceritakan, diceritakan Mbak Tatin sebagai ibu bawang merah. Bawang merah, bawang putih, bawang bombay. Lah gede. Mbak Tatin dadi mboke ya. Mukanya antagonis banget ya Tatin ki. Dadi aku bawang merah. Bawang merah. Iki mbokne. Iki bawang putih. Bawang putih Bawang iki. putih Bawang putih. mimin sing nelongso dhewe. Bawang putih rada besem tadi. Bawang lawu ya. Bawang klawu. Iki ceritanya bawang merah bawang putih. Bawang merah bawang putih. Aku sebagai emboknya. Mboke. Engko ceritane popok bruke Kelly. Atau bawang putih dhisik, popok bruke Kelly. Terus mengko diseneni karo ibune karo Mbak Yune. Ngono. Disio-sio. Iya. Bawang putih disio-sio. Oke. Oke, kacarita bawang merah, bawang putih lan ibu ana ing apa desa apa jenenge? Dadapan. Ya, monggo kanca-kanca. Jane ket mau ki bawang putih ki wis teko apa durung ta, Mbok? Lah yo ngambok wong ya adik-adikmu dhewe kok ya ora diek tindang Nyambut gawe ket para esuk kok sayane ra mulih. Jane lek gumbahi ki apa jane? Lampung kok maya mbok dicusul apa piye ngono lho. Ya kowe ki sing dadi simbok iki kaya ngapa? Karo simbok kok malah ngakon-ngakon. Belanan anakmu kae. Loh, maksudnya piye ta? Kowe iki tak kon goleki bawang Simbok. merah, bawang putih. Praptane bawang putih. Galo menungsane teko. Mbak Yu bawang merah. Lungguh. Kok sik ta? Badhe matur. Ket para esuk nganti sayane ngumbahi ora rampung-rampung jane lek mbok ngumbahi apa? Lah iya ta ya wong ya ket mau lho. Ket mau lho kowe. Lah ya iki Ket bener mau lho kowe. Ket mau lho. sing dikumbahi iki apa ngono lho. Wah, puas aku. Totok. Oh, Mbak Yu bawang merah. Simbok. Piye? Lek kula ngumbahi jane pun rampung ket wau. Terus kok lagi saiki mulih? Dumadakane nyampun dukoringe. Mampir ider ning ndi kowe? Ora ider Mbak Yu. Ampun dukorin Mbak Yu aja ngono kuwi to. Ya ngomong aja sih wis kok ngendi ngono lho. Ketetok lho kowe bawang putih. Mikir kok. Puas aku. Lek kula mbah-mbah pun rampung, napa-napa pun rampung. Ning kasunyatan wonten saperangan ingkang ical, Mbok. Sing ilang sing gonane sapa? Belelana. Kok dadi ana sing ngilangi maksudnya iki? Sing ilang apa? Iki kan ngilangi. Nek senenge nang kali lah, kan goleki piye? Wonten popok kalian bro ingkang ical sih, Mbok. Kae to ilang ki mbok kepiyake? Ning ngubah iki piye? Ngantos dangu kula mados dereng kepanggih. Lemu nyambut gawe ki jane kepiye to bawang putih? Wis tak kandhani sebrang. Lah Mbak Yu bawang merah ki lho. Paribasan gawean ngomah le nandangi aku resik omah aku masak aku. Umpama nganti ana saperangan sing kleru sing lali kudune jenengan ya iso. Lah kowe protes. Kowe ora betah. Minggat to. Kok sik to? Kowe kok dadi ngilang-ilangke iki kowe sago ngijoli apa piye? Hah? Lah, Kowe iki barang-barang sing marangi aku le tuku ya nganggo duit lho. Menawi kula ngijoli mboten saged ning kula badhe budidaya amrih menika popok kan bro menika saged kepentemu wonten lho Mbok. wani kowe karo simbok wani Arep kowe. goleki nang endi? Kowe iki arep goleki nang endi ning? Karo wong tuwa kok Rumah saku kok. Karo wong tuwa kok kaya ngono. Aku dong ngereng ngono rawani luwih tuwa iki. Dramai bebas. Ayo bebas. Harus menjiwai. Mana enak gelem goleki ku. Kowe kok dadi ngono kowe piye? Dake. Kan njaluk bela sapa kowe? Ngerti ya mbiyen tak pites kowe nek ngono kuwi. Kula mboten badhe pados bela nanging kula badhe budidaya kasembadane kula kupadi popok kalian bro kula nyon pamit badhe goleki popok lan bro Simbok Bayu. Yo, gimana anakmu lho, Mbak, kaya mengkono. Mayae, Ya kowe bareng kuwi lho. aku dadi kena. Kowe mah kira ya tak kon nututi to, ben ora amri ben ora kali kira ya kowe mah tak kon melu ngono lho. Melu bawang putih.
wong kuwi wis dadi gaweane kono kok kon gaweanku ya tidak mau. Lah ya kowe iki rak yo nek mengetutke rak yo ora apa-apa sing ngombah-ombah kono, kowe mengetutke ndelok wae rak yo ora apa-apa. Mbok wis kesuwen mbok diendrem ae to, Mbok. Nah, aku nek kait mati kait diendrem terus gaweanku sing arep nglakoni sapa? Ya wis goleki. Golek ana kana. Bawang putih. Lunga. Kesuwen dadi paman-paman sing guyang jaran. Gak dosa apa sing tak Ayo sandang. dadi guyang jaran. Mbak Yuku bawang merah kaya Ayo mangkono. guyang jaran. Simbok ora Jarane belani ini, aku malah jarane. sanjo dasio marang aku. Aku gak nyun pirsa. Bapak-bapak sing lagi Ngedusi guyang jaran. jaran kae. Aku takoni. Rekoso menuripku. Jarane Oriza. Jarane Milio. Oriza. Wong popoke ya wis kaya ngono, bruke ya wis ra madolke kok. Kuwi jarane inces. Kok simbok ya duka yayah sinipi. Gek Mbak Yu ya saya kaya iblis patrape. Rupane jane ayu ning atine resik beceren. Jumbo. Dadi jaran gini. Yakin dadi jaran kin. Iki butuh jaran iki. Paman sing melu engko bayaran. Mas, kowe dadi jarane brangkang ngono lho. Nah, rada ngono. Wo, jarane lanang. Man paman sing guyang jaran mriki wau napa-papa berokali popoke limaran kesulaman beruke cengkir gading kirukiran. Wis sapa, Nduk? Wis sapa? Kula bawang putih. Bawang putih. Kula didukani simbok kalian Mbak Yu kula amargi dok nalika kula umbah-umbah popok kalian broipun menika ical. Mbok menawi paman ingkang nembe guyang jaran menika pirsa mbok bilih broipun menika Kelly napa dos pundi paman? Wah, jan. Nganggo kuwi Aku sikile. iki ora ngerti, Nduk. Jarane kaya Iki jan. jarane kok libidone tinggi banget kok Iki lagi brai. Tulung golekno wedhus. Kula sanget penyan malih man paman sing guyang jaran mriki napa wonten apa-apa bro kali popoke limaran kesulaman baru Rapane bawang merah, nyonyo karo bawang putih. Digoleki jebule ning kene kowe bawang putih. Dadi jaran. Sik, Mbak Yu, Kowe malah karo wong guyang jaran penak-penak kowe. ora penak-penakan Mbak Yu. Kok kowe karo sing guyang jaran apa jarane ngaku? luwih dawa jarane. Mbak menawa paman sing guyang jaran ki ngerti papa broku Kelly apa ora ngono lho Mbak Yu. Apa ora ana wong liya? Apa kowe seneng karo sing guyang jaran? Ora seneng aku takon nemokke papa karo bro orang lho Mbak. Lah ketemu apa ora? Durung ketemu Mbak Yu. Piye kok ora ketemu? Wis to. Mbok iki dong apa to? Kuwi lho adikku. Jarane menengo. Jaran iki meneng tak samplok kowe omong.
Paman ora ngerti popok beruk apa keli ning kene apa ora? Mbok saiki beruke digoleki nang Broloka popoke golek nang toko popo. Jarane kok arep ngombe. Tak tekon karo Nini sing mususi ya. Tekono Nini sing mususi beras ya, sing dadi Prastiwi. Nini sing mususi. Kowe rene. Mriki napa wonten popok beruk keli. Popoke limaran ke sulaman. Beruke cengker gading kir-ukiran. Aku gak pengen nunggang jaran ya. Nini ingkang katemban mususi. Piye? Ono apa? Panjenengan napa sakjane penyan mususi menika wonten lepen kala wau napa ngertos popok kalian beruk kenter wonten lepen menika Nini? Aku ora weruh. Ora weruh. Jan mboten mertos saestu wae etok-etok ora ngerti. Anane ming popokku gelem po. Wis reget karo berukku gelem. Mboten menika kagunganipun simbok kalan Mbak Yu kula kok popokipun lajeng brukipun napa anu napa cengkir gading kurukiran ngoten menika. Ngono aku wis lewer ora gadeng. Piye gelem ora? Dados Nini mboten mangertosi. Ora ngerti. Nah, coba gagasan kabeh dorano sing ngerti terus neng ndi popok karo beruke. Mbak Yu aku njuk ngapura. Ora ana ngapura. Pratama sang ibu. Kaya mengkono lho. Iki sing jenenge maling kudu dikrucuti. Ngrucuti nang ngene kok dadi maling iki. Malinge iki lho. Mbok iki malinge wong tulung diajar. Kowe maling to? Diajar ayo. Ayo jarane melu ngajar. Jarane iki lho nah. Es. Ora bawang putih-putihan. Ora bawang putih-putihan. Lah ngapa? Saiki sing dadi bawang putih aku bawang merah. Bawang putih kowe. Kowe bawang putih genti kok sok cantik. Kok aku lho selama ini kon teraniaya. Aku lho obyek penderita. Lah piye? Kabeh wong lho aku seolah aku bosok. Peh rupaku elek aku dadi rekoso terus. Neng kowe pancing paling seneng ditumpaki jaranmu seneng to? Kok aku nyaman mau. Lengedan. Solikin ayo doyan ya. Iki. Aku dadi Kowe dadi bawang putih. Diwalik iki ceritane. Ya, diwalik. Iki mbokne iki bawang merah. Bawang merah, kuwi bawang putih. Aku yuyu Kakang. Ora beda cerita. Iki ra ana yuyu kangkang kok mah yuyu kangkang mandi-andi lumut kuwi. Ya, praptane bawang putih. Kok Mbak Yu mungkin mau ora teko-teko ta? Lah ya Mbak Yu kaya. Yalah. Bawang putih to yalah kowe saka ngendi tondo? Mbak. Iki kok ya ket mau kita antene. Aku mau kok suwe banget. cepake jangane nih. Cepake segone karo wedange mau digorene iki mesake bawang putih saka kali iki lho. Aku bawang merah anakmu lho, Mbak. Iya iki saka kali mesake ngelak ngelih ket mau urung teko, lagi wae teko saiki kowe cepake kono lho. Cepakna. Aku bawang merah anakmu. Iya kowe anakku nih iki mesake bawang putih lagi saka kali. Kuwi menus bawang putih. Iki ra ya mesake. Geseken. Geseken. Iki Mbak, kok aku arti gecek karo bawang merah ki piye, Cak? tenangno pikirmu itu. Ora, tak tekon. Kowe kok mulih ngadek saya niki komplit ora? Anu sing kumban sing tok anu. Ora, kowe rasa anu komplit apa ora kok tuku meneh ra apa-apa. Iki sing iki wae. Anu iki gawekno wedang. Iki peta ora sesuai skenario iki. Dadi bawang putih teraniaya, bawang merah ora dibela. Kowe aku kesel ngombahi ngatek apa-apaku medhok lho. Iki kena kono wae kon ngombahi kae lho. Aja. Kuwi iki konen-konen juga wedang konen ora gelem gajul ora apa-apa. Wes, ora bawang merah bawang putih ra sudi aku. Dadi apa-apa aku dadi korban terus kok. Wes ora toprak-toprakan. Ya sing ae.
Wis, apike anu wae. Lah piye to? Yo dadi jaran. Gak, Yo. gak aku ndak ditumpaki wong loro kuwi. Ya, Aku habis. lagune lewong ya bareng-bareng ya Mas Keswan Bu Prastiwi Mas Solikin. Wes, Wes. Lewong kok tak kok bayaran iki khusus sutradara iki. Yo. Lewong rame-rame yo. Bu Prastiwi. Lewong. Hos. Iki kan apa ini? Ayo dadi jaran meneh. Dadi jaran meneh. Joget. Ayo Bu. Hos. Awas. Ganas. Awas. Ganas. Jarane. Hos. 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 Iya. Aduh. Penak ya, Mas. Iya. Yo. Bocang ganong. Iki celeng. Wong bagus dadi laku. Nggodho ati rinsen Yo. Ayo yo. Suwenggan kok ngenteni. Liwongan atiku antuk jampi. Yo. Mana. Dadi ati nyawiji. Napien apa tak lakoni. Yo. iki nek kaya nang kene kan ana jadilan to, Kak. Iki dadi nang jadilan dhisik pentul tembem ngono kae lho iki. Pentul tembem jadilan iki celenge sijine apa ning ngono kae lho sing cok ngene-ngene iki kae lho, Mas. Penari gep-gepan. Apa jenenge? Mbok dadi siji. Lah, Dadi siji kok kemruyuk ya? Wis seneng nek kemruyuk ra ketoke. Iki ceritane ra apa jenenge bujang ganong. Ah, bojang kandang lanang iki kono. Dadi rasa nggo topenge wis pas. Lah ngopo? Apik, Pong. Mangga
Mangga Bu Pras. Mangga ayo, Nduk. Nduk Pras. Nduk Pras. Nduk Cahayu Sabda pendita ratu. Satya ing sisihku. Tresnaku bakal kinawa mati. Yo. Yo. Pos kaya boneka ngono kae lho. Pos. Pos. Mas Keswan piye posisine? Solikin piye? Bu Pras? Oke. Apa? Kok gaweke anu wong tuwek-tuwek lho kok kon pos kok. Yo, Mbak Tatin celuk yo. Sabda pendita Turut iki bayaran lek ketoprakan. bayaran ya. Ayo bayaran jejer. Turut. Durung Mas, Mas. Jejer sik Mbak Tatin, Bu Pras dhisik. Oh, Bu Pras dulu. Sing Ya. dhisik. Bu Pras dapuke napa wau? Dapuke napa? Aku Heeh. Dapuke? jaran. Dapuke Jaran. Nini. Nenek-nenek. Nenek ya. Nini musuh Nini siape? iki wangune Meetinge dadi nenek. abang kok biru? Pemeran pembantu. Abang, oh iya. Tua kok. Abang. Musuh tua. sih. Bayaran. Ya, Dapukmu dapukane apa? dadi wong tua dadi mbokne merah karo putih. Oh iya, angel ora? Angel banget. Oh iya, satu. Oh iya. Ki mau dapukmu apa? Sing mala bawang merah. Oh iya. Bawang putih. 150. Ya Allah, lho, marah-marah ya bayarane gede. Kowe apa? Aku bawang putih sing Oh, terani sik tak goleke. Aku sing terani-ani. Sing apa? Aku sing kena KDRT lho, Mbak Elisa. 3.000. Apa iki? Ra umume wong. Mbok ra cekel-cekel piknik ning laose tekan aku digawe terus 2.000, 3.000 tok. Ya, wis satu. Terima kasih. Iki Kula Bu. oh, apa tadi apa? Iki lek ngosek, jaran kurang resik, Mas. Buyak jaran Guyang jaran. kepengkal. Oh, kepengkal Kepengkal loro. Oh iya, dadak Dadak Mas. nambahke. Oh iya 100. Wah, jan. Ah, iki apa kowe? Iblis kuwi. Dadi apa? Soal dadi apa? Letonge jaran. Dadi apa iki mau? Jaran. Ora ngerti aku dadi apa. Jaran yo saya. Dadi letong. Yo sakene. Wes nggih matur nuwun seyenipun. Oh, bayaran.
Kak Mimin, Kak Apri. Nggih, Sekar Gadung. Dalange Walah iki wedok. dalange ra. Kok malah dalangan pit. Nuwun ya Mas. Matur nuwun matur pati pangapunten Mbak Li Pemacani. Ya, satu kata dari duo sinden buat SMK Negeri 4 Yogyakarta. Semoga